Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa. Enjing. Masih semangat sinau nggih? Alhamdulillah. Enjing-enjing kudu semangat, ampun ngantuk, ampun ngeleh. Sinten ingkang dereng sarapan? Mangke nek ngeleh bar iki ning kantin bareng Bu Ina ya. Nggih. Sugeng papanggihan malih wonten pelajaran basa Jawa kalian Bu Ina. Nggih Mas Pamadyo wonten napa? Nggih. Bu Ina terasaken nggih. Pripun kabare dina iki? Sami sehat? Sehat, Bu. Alhamdulillah Sehat, Bu. Nggih. Saderenge piwulangan dina iki dipun wiwiti, monggo Mbak Misbah mimpin donga. Nggih, Bu. Yoga tanyo donga kawiwitan. Tetap Matur nuwun Mbak Misbah. Salajengipun Bu Ina presensi riyen nggih. nggih, Bu. Mas Gunawan, Wonten, Bu. Mas Made, Mbak Nila. Wonten, Bu. Nggih. Mbak Nila wonten? Mas Pamadyo, Wonten, Ibu. Mbak Misbah, Dalem, Bu. Mbak Justina, Nggih, sampun wonten Bu Ina. Mbak Novia, nihil nggih. Ihil, Bu. Alhamdulillah, dina iki mangkat kabeh ateges para siswa sami sehat. Nah, kondisi saiki niku lagi musim pancaroba, Cah. Dadi Mas lan Mbak kelas 7 kudu njaga kesehatan. Aja kakean mimi es ya. Sapa sing kene sing seneng ngombe es? Padha Bu Ina berarti. Nggih, angsal mimi es ananging boten pareng kata-kata nggih. Nggih. Nggih para siswa, minggu kepengker tasih eling napa mboten awake dhewe sinau bab napa cobi? Napa Mbak Novi? Sinau bab napa? Tembang napa kala wingi sing dilatih Ibu Ina? Tembang gambo, Bu. Tembang Leres. gambo. Nggih, tembang gambo. Nah, tembang gambo niku kalebu sastra Jawa. Dina iki awake dhewe uga tasih nyinau sastra Jawa ananging arupa wujud cerita wayang. Bocah-bocah, capaian pembelajarane dina iki yaiku nyimak cerita wayang. Kaprigelan sing kudu bocah-bocah pahami yaiku ngerti isine cerita wayang lan saged menelaah unsur intrinsik saka cerita wayang kasebut. Manfaate apa? Cobi manfaate apa? Kok aku kon sinau cerita wayang? Cobi Mbak Tika, manfaate nyinau cerita wayang napa Mbak Tika? Supados mangertos isipun cerita wayang menika menapa kalian saged miwiti kabudayan Jawa ingkang awujud cerita wayang. Nggih, pinter banget Mbak Tika niki fokus nggih. Nggih pasti. Nggih, manfaatnya yaiku bocah-bocah niku sinau cerita wayang meniku minangka nguri-nguri kabudayan Jawi. Lan sakniki kan tasih wonten nggih acara merti desa wonten balai desa nggih. Tasih wonten pagelaran wayang kulit nggih. Lah nah, mangke menawi wonten tontonan wayang kulit, para siswa saged mengerti isi cerita wayang kasebut. Nah, saderenge mlebet wonten pasinaon nyinau cerita wayang, Bu Ina tak tangklet nggih. Sapa ning kene sing seneng nyanyi lagu campursari? Ayo, sinten? Sinten niki artis kelas itu sinten? Pak Gunawan. Mas Gunawan nggih. Iya, Bu. Nggih niki. Mas Pamadyo iki artis kelas Isin. Kula isin kula, Bu. Tapi
Nggih, Bu. Mangke tak itungi angka 1 ngantos 3, awake dhewe nyanyi sareng-sareng lagu campursari Anoman Obong. Sing apal melu nyanyi, sing ora apal melu apal kudune nggih. Yuk sareng-sareng tunggal kali 3 dipimpin kali Mas Pamadjo. Nggih. Tunggal kali Ceritane 3. wayang Ramayana Mana? ing negara Alengka Diraja Rana Buta Angkara Raja gawe geger nyolong Warmaman sinot dijak onangan tidak cetak mati ning anak padahal digete Yes, ampun. Jangan kagem kita sedaya. Terus jebule niku kelas 7 ben udah seneng nyanyi. Sesuk tak gawake mic ya, Cah ya. Nggih, Bu. Temen iku, Bu. Nggih, dilajengaken nggih. Nah, dina iki awake dhewe bakal nyimak cerita wayang kaya sing dinyanyike mau. Anoman Obong itu kalebu cerita wayang Ramayana. Ramayana napa Ramayana niki pengucapane? Rama Bu Ramayana Bu Ramayana Ramayana, Bu. Nggih, basa Jawa. Ramayana. Leres Mbak iki Jawa Tulen ya Mbak Novi ya. Nggih. Nggih. Nyimak cerita wayang Ramayana lakon Kidang Kencana. Mangke Bu Ina setelke video saking YouTube. Nah, sadurunge nyimak video, Bu Ina kepengin bentuk kelompok. Amarga sak kelas ana selawe dibentuk dadi 5 kelompok. Dados sak kelompok menika wonten gangsal siswa. Dibentuk piyambak-piyambak tak enggo 1 menit, setunggal menit. Oke. Sampun dibentuk kelompok? Sampun, Bu. Monggo sareng-sareng nonton video, sinambi nonton Bu Ina sampun nyaosaken LKPD saben-saben kelompok. Mangke sakbare nonton video, LKPD-ne digarap. LKPD-ne isine napa? LKPD-ne isine saged menelaah unsur intrinsik saka cerita wayang Ramayana lakon Kidang Kencana. Kalau wingi Bu Ina nggih sampun nge-share babagan bahan ajar cerita wayang Ramayana wonten kriku nggih wonten materi tentang unsur-unsur intrinsik napa kemawon, carane goleki nggih sampun wonten. Bu Ina harapkan para siswa sampun maos nggih. Nggih. Lajeng mangke sinambi nyimak video, yen ana tembung-tembung sing dirasa angel, takokno kalih Bu Ina. Mangke sak bibare nonton video dibahas sareng-sareng nggih. Sekedap Bu Ina siapaken videonipun. Dipersani tayangan YouTube-ipun. Ampun Bu Sampun, Bu. Sampun ketingal. Oke, disimak, dimirengake, digoleki tembung-tembung sing mbok rasa urung dingerteni ngoten nggih. Setunggal kali 3. Suarane sampun jelas nggih?
siap. Ora. Jajab ki ora kabeh, Sis. Nonton mirah nggih? Kepengin to Dewi. Semua ora sapi. Putus-putus, Bu. Sinyale nopo nggih? Semoga suka ya. Hari itu bakal jalan pasti lu aktif sama suka lanjut atur sama atur jok terus itu ora situ kok malah sarut kalau bakal kecolok sama hari itu lanjutnya dan toko papan padununge Romo Sinto lan Lasmono tekan ing kono so enggal-enggal malih dadi kidang kencana tenan kidang kencana mau banjur wira-wiri ana ing sacedhake Dewi Sinto pamriye supaya Dewi Sinto weruh lan kepengin nyekel kidang mau uga kaya Mas saiki menawa gulune kidang iku obah dadekake wulune katon endah banget Dewi Sinto kepranan atine banjur nyuwun marang Rama supaya nyekel kidang mau kanthi rasa seneng Rama bakal nyembadani panyuwune garwane kuwi Rama banjur budal saprelu moyak kidang kencana ora kena ninggalake ing kahanan kaya ngapa wae Rama banjur budal saprelu mburu kidang kencana mau kidang mau anggone mlayu sajak nggodha Rama menawa dicedhaki kidang mau ngedoh banter banget Romo sangsaya kepengin bisa enggal-enggal nyekel kidang mau lan Sinto nanging Romo ngoyak lan manah kidang kuwi si kidang ambruk awake ngetokake getih akeh banget banjur awake malih wujude kidang kencana musna malih dadi wujud buta yaiku kala marica kuwi buta kang setya marang bendarane yaiku dosa muka mula sadurunge mati dheweke bengok njaluk tulung kanthi swara kang persis banget karo swarane Rama dadi kaya-kaya sing njaluk tulung kuwi mau Rama kajaba bengok-bengok njaluk tulung swara mau uga nyebut jenenge Laksmana supaya nulungi swarane garwane Dewi Sinto ngira menawa Rama nemoni cilaka ing tengah alas dheweke banjur njaluk tulung marang Laksmana supaya nulungi Rama Laksmana kang pikire lerem bisa mbedakake swarane Rama karo swara liya. Banjur Rama wis weling menawa dheweke tetep nganggep to wis ora bisa diendahake kepeksa nggih. Sampun ketinggal nggih wau videonipun kalih suarane? Sampun, Bu. Sampun. Ampun Bu. Sampun gamblang nggih anggene nyimak video animasi Kidang Kencana kala wau. Nah, kira-kira ana tembung-tembung sing mbok anggap angel apa ora? Cobi. Wonten, Bu. Nggih, napa Mbak Miss? Budal niku napa nggih, Bu?
Oh, nggih, budal. Budal niku napa cah? Wonten enten sing ngertos? Mas Lungo. Pamatyo, budal niku napa Mas Pamatyo? Dalam Bu. Budal niku napa? Tembung budal tegesipun Lunga, Bu. Budal niku gawe mangkat Bu. oh mangkat nggih saking Pak Man. Budal, Mas nggih. Pamatyo mangkat. Saking Mbak Novi, lha wau napa Mbak? Lunga. Nggih lunga leres. Tembung budal menika saged mangkat, saged lunga. Ananging wonten video kala wau budal menika tegesipun lunga nggih, Mbak Misah nggih. Oh, Wonten gitu. malih tembung dirasa angel. Mbak Yustina. Wonten tembung dusta, Bu. Oh nggih. Mbak Yustina tembung Dusta. dusta nggih. Nggih. Tembung dusta. Miturut Hau Sastra Jawa menika tembung dusta tegesipun napa Mbak Novi? Cobi. Dusta. Diculik, Bu. Diculik. Diculik nggih. Diculik apa nyulik? Diculik. Oh nggih, leres. Nggih, tembung dusta menika diculik Mbak Yustina. Gayut ngalian cerita wau nggih. Nah, dados Sinta menika bakal diculik dening Dasamuka. Nggih. Sampun paham sedaya nggih? Sampun Bu. Saiki bocah-bocah miturut kelompoke masing-masing digarap LKPD ingkang Bu Ina sampun caosaken. Bu Ina paring wekdal setunggal menit mawon nggih. Nggih Bu. Nggih, monggo. Ingkang badhe nyuwun pirsa nggih monggo digoleki temane napa, alure apa, paragone sinten mawon, watake kepiye, lajeng alure napa, amanate napa lan sapiturute. Wonten ingkang kesulitan apa mboten? Halo. Dereng Bu. Oh, Dereng dereng. Bu. Pinter-pinter ya. Aja ngantuk ya. Isih esuk iki aja ngantuk. Sedelokne istirahat. Engko tuku es karo Bu Ina. Nggih, Bu. Dari sarapan kok ngetan. Sami berarti padha. Padha Bu Ina sarapan. Mangke sarapan bareng ya. Nggih, Bu, siap. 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 Bayar dewe-dewe. Turene ditraktir, Bu. Ditraktir. Besok. Nek ana sing ulang tahun ditraktir. Katanya Bu Ina ya enggak ulang tahun. Kok tahu? Rahasia ya. Kok sak sekolahan jaluk traktiran kabeh. Nggih, bocah-bocah wektune gawe LKPD sampun purna. Saiki cobi kelompoke Mbak Novi presentasi asile LKPD sing wis didiskusi. Oh, Mbak nggih, Novi, Bu. nggih. Unsur tema paraga lan watake. Napa, Mbak? Nggih, temanipun nggih, Bu, wonten ing cerita wayang Kidang Kencana menika niku Dasamuka dusta Dewi Sinta kanthi ngongkon kala marica malih rupa dadi Kidang Kencana, Bu. Oh, Niku temanipun ngoten. nggih. Nggih, lajeng paragane, Mbak. Paragane sinten mawon? Paragone nggih menika enten Rama, Bu. Sinta, Nggih. Laksmana, terus kala marica menika, Bu. Nggih. Nggih. Om jangkep napa dereng niku? Sinten malah nggih, Bu, Dereng. sampun. Kula sampun Sinten Mas Dereng. Gun? Mas Gun, Mas Gun. Sinten? Kirang sinten, Mas? Kirang Dasamuka Bu. Nggih. Kirang Dasamuka Mbak Novi. Oh, nggih, Bu. Terima kasih, Pak Matya. Nggih.
Matur nuwun Mbak Novi lan kelompokipun, jawabipun sampun sae nggih. Lajeng kelompokipun Mbak Misbah, monggo Mbak Misbah presentasi amanat lan aluripun Mbak. Oh nggih. Kagem alur maju nggih Bu nggih. Nggih Amarga lah, cerita kok aluripun maju nggih. Romos dumugi ing alas Dandaka ngantos mugi Sinta didusta dening dosa Didusta dening muka Bu. nggih leres. Lajeng amanate Mbak. Amanat pripun nggih Bu? Dadi garwa estri kudu setya marang garwane, mboten angsal selingkuh nggih Bu. Aduh. Iki bahasane wis tingkat tinggi iki kakean nonton Lesti kali Bilar iki ra. Nggih, nggih. Nggih. Ngapunten. Lajeng napa malih Mbak? Ojo kepencut kalian dunia Bu. Saking napa niku Mbak? Saking kudo Bu. Oh nggih. Lajeng wonten malih? Dadi abdi kudu setya marang rajane, kudu wani berkorban mring rajane. Oh niku saking nganu nggih, amanat saking Kala Marica nggih. Nggih, nggih Bu. Tasih Nggih. kalih ingkang saking Kala Marica Bu. Nggih napa niku? Aja tumindak dusta marang sapa wae amarga bakal gawe cilaka. Sing sapa nandur bakal ngunduh ngoten nika nggih Bu. Oh nggih. Matur nuwun Mbak Misbah, leres sanget jawabane. Nggih. Bocah-bocah saking kelompoke Mbak Novi kalian Mbak Misbah wau sampun leres nggih menawi golek unsur intrinsik nggih. Ampun Bu. Nggih. Ampun Bu. Lajeng saking kelompok sanes saged presentasi dilajengaken minggu ngajeng nggih. Berarti para siswa sampun mangertosi isi ceritane. Saking wau mirsani video animasinipun lan bisa goleki unsur intrinsike nggih. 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 Ah, cobi dibaleni maneh. Yo dibaleni maneh sadurunge istirahat. Cerita wayang apa sing nembe ditonton? Ayo cobi. Ramayana Bu. Nggih, Laras Ramayana. Lakone apa? Judule lakone apa? Kita Leres Kidang Kencana. Lajeng sapa wae paragane? Rama. Rama, Sita, Lesmana, Dasmana, lan Kala Marica. Nggih, leres Kala Marica menika dados setunggal dadi Kidang Kencana nggih. Nggih. Nggih, alhamdulillah para siswa sampun paham lan gamblang babagan cerita wayang nglakon Kidang Kencana. Kanggo persiapan pepanggihan minggu ngajeng, awake dhewe bakal nggawe ringkesan saka cerita wayang lakon Kidang Kencana nganggo basa dhewe. Persiapan sinau ning omah saged ndelok-ndelok YouTube, ndelok-ndelok ning Google carane gawe ringkesan nggih. Oh nggih, nganggo basamu dhewe iku artine napa cobi? Nganggo basamu dhewe. Ya Mbak Tika, napa Mbak Tika? Bahasa piyambak, Nggih. bahasa Bahasa sehari-hari berarti ngagem basa ngoko nggih. Nggih. Ngokone ngoko alus, ampun ngoko kasar. Nek ngoko kasar kok dicakrak dadi loro kabeh. Nggih. Menawi sampun buat sadèrèngé Bu Ina Pungkasi wonten pitakonan. Wonten Bu. Menawi mboten Bu Ina Pungkasi kanthi wacan alhamdulillahirabbil alamin sareng-sareng nggih. Yuk. Alhamdulillahirabbil alamin.
Nggih LKPD ini dikempalake Bu Ina saben kelompokipun. Matur nuwun kawigatosanipun, sugeng istirahat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya baik, teman sejawat langsung mengomentari monggo. Silakan teman sejawat langsung memberikan komentarnya. Monggo Mbak Misbah atau Mbak Yustina Rien. Oh, saya dulu, Bu. Untuk Bu Inayah, tadi langkah-langkahnya sudah lengkap ya, dari awal sampai akhir. Hanya mungkin ketemu media memang harus perlu hati-hati. Dalam pembelajaran itu waktu kita yang sedikit mungkin jadi terbuang gara-gara untuk media. Itu saja, Bu. Terima kasih. Nggih Bu Mis, matur nuwun. Monggo Mbak Yustina. Seharusnya nggih kali Misbah ya sudah kalau secara apa ya langkah-langkah kesehatan pembelajaran sudah terpenuhi semua. Kemudian ada respon positif juga kepada siswa, kemudian sudah komunikatif, interaktif. Ya mungkin benar sih tadi yang disampaikan oleh Bu Misbah terkait kendala teknis. Jadi ya itu di luar kendala kita. Jadi ya apa ya, kalau dari saya ya mungkin ini buat saya juga sih, ketika ada kendala teknis ya sebisa mungkin kita untuk segera memutar otak untuk mencari solusi dalam waktu yang sesingkat-singkatnya. Itu memang tidak mudah dan itu kendala kita ketika daring seperti ini. Pun dengan saya juga mengalami masalah ini. Ya, itu saja sih Bu. Terima kasih sudah sepenuhnya sudah oke. Terima kasih. Nggih, matur nuwun Mbak Yustina. Nggih, matur nuwun nggih Mbak Misbah, Mbak Yustina, mohon masukan-masukan bisa diperhatikan nggak Mbak Inayah Nggih, Bapak. untuk perbaikan Anda di kedepannya. Silakan monggo Bu Hafid. Tadi sudah diberi masukan oleh teman-teman Mbak Ina. Saya hanya bertanya, ini kurikulumnya sudah memakai Merdeka nggih? Saya lihat di RPP perangkatnya. Nggih Ibu, sudah pakai IKM. Kalau dari penerapannya yang membedakan apa Mbak Ina? Itu apa kan IKM-nya itu pakai PBL. Jadi saya tidak menge-share menerangkan lagi tentang apa itu unsur intrinsik, kemudian temanya bagaimana cara. Nah itu kita sudah menyiapkan bahan ajar yang sebelumnya kita pertemuan di-share ke anak melalui grup WA-nya masing-masing. Dan kemudian tadi sepertinya itu saya itu lupa ke pertanyaan pemantik ya Bu. Atau saya nih. Iya. Nggih, kalau untuk yang berdiferensiasi belum diterapkan nggih. Salah satu yang menonjol di kurikulum Merdeka nggih, itu kan penerapan ke anak itu harus berdiferensiasi nggih. Berdiferensiasi itu bisa produknya itu lain-lain ke anak. Misalnya ya, ini memang agak sulit sih kalau kurikulum Merdeka nggih. Nggih Ibu. Tapi sudah dikelaskan belum anak yang auditori, kinestetik gitu itu? Nggih, Di sampun. sekolah panjenengan. Di kelas sampun, itu nggih. ada 3 kategori Ibu. Iya, itu sudah nggih, sudah Nggih, sampun ada. Nah, di pembelajaran jenengan yang hari ini tadi sudah termasuk itu? Atau belum? Pripun? Kadosnya belum nggih Bu, nggih. Oh, nggih. Belum tampak. Tadi misalnya ya sudah diterapkan Bu ini, tapi belum begitu tampak nggih. Nggih.
memang sulit, perkara sulit. Jadi bisa diferensiasi, bisa kita medianya beda ya, beda yang kita sampaikan beda ke anak atau tagihannya. Misalnya anak yang satu ini hanya misalnya, kalau di Ramayana yang insur-insur apa, saya kurang tahu. Kalau misalnya saya dulu cerita wayang Anoman Buto niku menceritakan kembali ya, yang ada anak yang saya milih, jadi milih telur kan 3 ya, kan 3 milih. Yang satu kamu menceritakan langsung secara lisan, mungkin kan anaknya memang pandai bercerita. Yang kedua kamu bisa milih gambar, jadi nyeritakne meneh cerita Ayo Mas Bukawi gambar kok sak tokoe misalnya iki sing dadi dosa muka apa digambar terus kayak komik gitu loh Pak. Nggih. Terus yang ketiga menulis tapi menulis kembali dengan tulisan. Nah itu kalau ya itu salah satu contoh saja berdiferensiasi. Jadi untuk ini tadi belum tampak panjenengan ya. Nggih. Terus untuk pertanyaan pemantik tadi juga ada apa-apa Mbak, walaupun saya sudah nge-share unsur indep. Secara garis besarnya jenengan tanyakan kembali ke anak. Jadi sudah dipastikan anak itu membaca, karena kan tagihan akhir LKPD-nya itu adalah unsur intrinsik. Nah, jangan-jangan unsur intrinsik saja yang kemarin dibagikan belum dibaca. Tuh, penutup Mbak Inaya sudah oke, sudah membuat anak senang dengan bernyanyi-nyanyi, sudah bagus Mbak Inaya. Ya dari saya itu saja, Matur nuwun. Inaya nggih. Nggih, Saya Bapak. kira masukan dari teman-teman sejawat dan dari Bu Hafid sudah banyak, ya, sudah. Kalau itu dipenuhi semua, ya, masukan dari teman-teman, saya kira sudah menyempurnakan, ya, aktivitas Anda sebagai seorang guru. Saya hanya sedikit saja, ya, Mbak Inaya, barangkali, ya memang yang disampaikan Bu Hafid tadi bukan menindaklanjuti, tapi lebih kepada sorotan tentang kurikulum merdeka. Ya. Jadi saya kira perubahan kurikulum itu tidak hanya perubahan soal apa yang diajarkan, materi apa yang diajarkan, begitu ya saya kira. Jadi tidak semata-mata hanya tidak menggunakan KIKD lagi, tapi menggunakan capaian pembelajaran, itu saya kira tidak semata-mata itu, tapi justru sebenarnya bagaimana kreativitas guru untuk menyampaikan materi-materi itu. Tuntutan-tuntutan itu yang sebenarnya, ya, dalam tanda petik yang kurikulum merdeka, kalau di tempat kami ya kampus merdeka belajar itu, bagaimana inovasi-inovasi model pembelajaran, bagaimana inovasi-inovasi metode pembelajaran, caranya mengajar. Kita sebenarnya lebih dibebaskan, ya, untuk menggunakan metode apa, model apa, dan seterusnya. Ya. Jadi kemerdekaan itu memang bagi guru dan dosen, ya, barangkali kalau itu diberlakukan untuk guru dan dosen. Tapi seandainya jika kita tidak bisa melakukan itu, dan tidak berubah apa-apa, hanya materinya saja barangkali, ya, yang berubah gitu, ya. Jadi format yang disampaikannya itu seperti ada pertanyaan pemantik di awal misalnya, ya, yang kadang-kadang pertanyaan pemantik pun itu harus punya tujuan, punya motivasi yang jelas, ya. Itu kan sebenarnya untuk membangkitkan, ya, semacam persepsi, ya, gairah siswa untuk mereka mempelajari materi yang akan diberikan itu sudah ada rasa semangat begitu, ya, rasa ingin tahunya begitu, rasa ingin tahu mereka itu dilakukan lebih besar. Tapi seandainya kita tidak bisa memanfaatkan itu, ya, Mbak Inaya, saya kira nanti ya jadinya ya wis tidak akan ada yang berubah dari cara sistem ngajar kita. Guru materi tok sing beda, tapi cara ngajar ya tetap, ya, padahal kita diberi kebebasan, ya, untuk eksplorasi lebih dalam, lebih luas, ya. Jadi guru itu kadang-kadang memang dituntut untuk melakukan hal yang di luar mainstream lah, orang sewajarnya guru gitu, bahasa begitu. Pak Menteri itu kan mungkin selera muda, ya, jadi
artinya memang hal-hal yang sifatnya itu penuh dengan improvisasi, hal-hal yang sifatnya kebaruannya itu dituntut sekali. Tapi memang untuk menuju ke sana memang berat ya, memang sulit ya, banyak yang masukan dari tenaga pendidikan sendiri, tenaga pendidik sendiri ya, dari dosen, dari guru, saya kira untuk mengejawantahkan yang apa dicanangkan oleh pemerintah itu tidak gampang juga. Tapi bagaimanapun ya kita berusaha untuk cara mengajar kita itu lebih baik. Salah satunya adalah hak kita untuk bebas berimprovisasi, lebih bebas berekspresi. Ini yang Mbak Inayah barangkali nanti lebih ditingkatkan lagi ya. Jangan takut-takut untuk melakukan pembaruan dalam mengajar. Saya kira memang menarik sebenarnya kalau bisa dilakukan dengan baik. Kita perlu waktu saya kira nggih, seperti yang tadi sampaikan Bu Afif tadi tentang pembelajaran yang berdiferensiasi gitu ya. Tuntutannya kan jadi aneh banget itu ya. Jadi setiap kelompok misalnya ada luaran yang berbeda, ada metode yang berbeda. Bahkan mungkin soal-soalnya materi belajar pun bisa jadi akan berbeda. Tapi memang sekali lagi dalam teori itu tidak segampang ya, ketika sudah dipraktikkan di lapangan. Saya kira itu saja Mbak Inayah dari saya. Saya harapkan lebih kreatif, lebih banyak inovasi. Tidak usah takut, jangan takut untuk melakukan hal yang baru.